Tapi nek ngeprak gede engko suarane pinter dalang wedok mbangane dalang lanang. Kok iso? Yo gede nek dalang wedok. Seru to kok. Seru gede. Seru ora gede. Ya. Seru. Oh, keras. Atos berarti ne. Kok iso seru nek dalang wedok? Yo seru nek dalang wedok. Mergane? Mergane ora ana sing ganjel yo. Nek dalang lanang ana sing ganjel. Dari mesti seru sing wedok. Ngerti ora? Oh iya, heeh. Mulane kira iso banter nek tak banterke ngono kuwi ya mak jleng ngono. Nek wedok ora ana ora ana apa-apane dadi bablas. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Tapi nek dalang wedok kan ora butuhke centelan. Ora perlu centelan mek rasa. Kowe dadak nggowo centelan mek, gawe centelan mek larang. Wong wedok rasa. Kayak ngendi? Yo pikiran dhewe. Jare pinter. Sembah nuwun. Ya, kangge mbak-mbake. Trio kewek-kewek. Ya. Sing wis kepareng mbuka. Heeh. Acara limbukan bengi iki no. Ya. Last night. Ya. Mau bengi tak kira ganjelan glugu bul sikil. Oh. Sikil kok dikira glugu ora. Akeh pole gedene ra jamak-jamak no. Ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Ya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ayo berdiri. Jumeneng, ya. Ya. Sugeng dalu, Bosku. Ya, seneng. Sugeng dalu, Bosku. Sugeng dalu. Iya. Di sini kalau wayangan itu 2 malam. 2 malam, yo. Heeh. Kok suwi, yo? Ora suwe pancen tanggapane semono. Emang 2 malam yo. 2 malam. Berarti di... orang sini sugeh-sugeh yo. Ya belum tentu, tergantung. Bisa nanggap Pak Seno i? Hah? Bisa nanggap Pak Seno berarti ini sugeh yo. Apa? Kalau bisa nanggap Pak Seno berarti ini sugeh-sugeh. Belum tentu, ya. Belum tentu. Di sini itu anu bercocok tanam bako. Bako. Bako tahu apa? Apa itu? Tembakau. Oh, tembakau tahu. Nah. Yang buat rokok gitu ya? Ya. Ya, buat ya. Buat rokok itu kalau tembakonya bagus, wah nanggap Pak Seno seminggu aja mampu. Oh, ya ya. Keren ya. Luar biasa. Luar orang biasa. Sini udah kelihatan ya rukun ya, rukun semua. Ya. Baik-baik juga, baik-baik. Ya, tadi saya juga pengen beol tadi tanya-tanya diajak ke sana-sana. Gak ada kamar mandi terus dibantuin sama warga sini Isha. Buat cari tempat. Baik semua orang di sini ramah-ramah. Iya, tapi beolnya gak usah diomongke.
Gak boleh. Itu gak jujur namanya. Jujur tapi kalau di Jawa itu misalnya beol itu gak boleh diomong ke itu kotor. Oh itu kotor? Iya. Ya emang kotor ya. Ya mana siapa bilang beol itu bersih? Iya, tapi kalau diomong ke itu enggak boleh, Sah. Oh, itu dilarang? Iya, enggak boleh. Salah, yo. Kalau mau bilang BL itu cukup mau ke belakang. Ke belakang. Gitu aja. Ke belakang belum tentu beol. Bisa ya, pipis. Tapi bahasanya ke belakang. Bisa masak juga ke belakang. Tapi kalau di sini, di Jawa, yo. Badi wonten winking. Wonten winking. Nah, itu namanya mau kencing atau beol. Oh. Mesti kui. Mesti. Iso kencing, iso beol. Nek liane ora. Mbuh. Oh. Wes sinden marahi mumet kowe. Yo bener ya, neng winking. Di belakang itu banyak macam-macam. Iya, di sini itu orangnya bercocok tanam tembakau. Tembakau, yo. Kentang juga ada. Kentang? Kentang tahu enggak? Kentang panasnya kentang-kentang kui. Ngentang-ngentang. Duduk ya. Duduk. Panas, kentang itu yang kayak tianu bengkoang tapi keras. Oh ya, potato ya. Potato betul, betul. Iya, ngerti. Iya, iki malah ngerti potato. Lah iki bapaknya luar kok no? Oh, bapaknya luar negeri. Dari campuran. Dari mana? Yo sekolah belu, tapi campur karo Prancis yo. Oh, bisa bahasa Prancis? Yo iso lah setete. Hah? Lumayan lah, yo. Gini, bonjour à tous. Ya, ngono kuwi. Apa itu bonjour? Bonjour à tous. Selamat, halo semuanya, selamat malam semuanya. Bonjour. Bonjour à tous. Bonjour à tous. Yo, ngono. Nek karo 500 padha. Beda-beda. Beda banget. Heeh. Yo. Bonjour à tous. Yo. Jadi ning kene kabeh apa petani tembakau yo? Petani kebanyakan. Kebanyakan petani tembakau. Iya. Yo, kalau semoga bisa dengan bersih desa ini bisa subur yo. Amin. Amin. Nah, bisa banyak rezeki. Kamu harus kanu beri doa seperti itu. Beri doa ya pasti ya. No. Ya. Ini wayangan juga ujub doa yo. Iya, merti yo. Dusun itu doa. Terima kasih kepada Tuhan. Oh iya, ini tadi ada yang ngobong sampai asapnya sampai semuanya datang. Banyak asap tadi yo. Saya ngobong menyane sepiro yo. Menyane sak sirahmu kuwi. Kok iso asepe banyak yo. Menyane apa uwuh yo. Uwuh. Iki nganu apa kabut. Kabut toh? Kabut. Duduk wong, orang ngobong wong kuwi mau. Orang ono, wong ngobong wong neng kene orang ono. Oh, orang ono ya. Kabut, kalau dingin kan kabutnya ada. Oh, ngono. Kamu di sana enggak pernah dingin di Sulawesi ya? Oh, enggak, itu di dekat Katulistiwa yo. Tadi panas. Panas, Parigi itu tempat Katulistiwa. Oh, ayo radong. Panas kuwi. Ora ati ning kene. Tak kira kuwi wong ngobong wong duduk yo. Ora. Kamu tadi jajan apa di sini? Banyak orang jual? Akeh yo. Mie ayam ono, bakso pentol, pentol. Pentol. Bakso apa? Pentol. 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 Pentol yo. Ngono-ngono. Akeh. Iya. No pangsite. Ono ketok-ketok yo. Apa? Ketok. Apa? Celono ketok. Ketok ya apa? Celono. Katok. Katok. Ketok. Radong kene sing ngrungokke iki. Ketok. Kowe tuku ora? Tuku no? Oh. 10.000 telu. 10.000 telu iki tak nggo ndodok suwek. Ya apa masa ya? Durung dijajal ya? Durung dijajal. Ayo, sik nek jajal ngejak aku. Tak pernah. Iya. Murah-murah nih kene. Murah-murah. Seneng yo. Panganan murah enak-enak. Panganan enak-enak. Iya. Kambi kelambi murah kelambi ketok-ketok yo murah. Ketok-ketok. Ben nang ki wae dujo wae nok. Iya. Iya. Syukur yo mang panganan yo werna. Yo gorengan yo akeh. Gorengan apa? Yo akeh yo gembus yo. Apa tempe? Gembus ya sapa? Gembus. Basa Jawamu iki lho gembus. Sok pinter tapi pengucapannya enggak tepat. Gembus. Apa sing bener? Gembus. Gem. Ora ana tandane. Gembus. Tulisane G. Jawa itu E M B U S. E E E E. Jawa itu E E E. Ada yang bisa dibaca E. Baca E, baca E, oh, itu yo, bisa. Bener. Gembus. Seno. Seno, duduk jangan, seno. Duduk seno. Telak apa tuh? Gue mengharmoni sono. Duduk. Ora. Ada kekirek aku.
Pak Seno, wis nah. Ngerti aku Pak Seno kowe. Nah, iya. Yo, kuwi. Oh, gorengan gembus. Kowe ora mangan gorengan yo? Heh? Ora mangan gorengan yo kowe? Ora. Kenapa? Ndak serak suarane. Itu banyak minyaknya itu mengganggu suara. Ganggu suara. Tapi kowe ketoke makan jam yo, kuwi jame dikrikiti ono. Yo kuwi jame wis ra ono kocone apa mok krikiti yo. Kowe mangan kuwi yo, jenenge cemilane kuwi. Kok rumansaku suwe-suwe marah ra kajen aku nak. Lah piye? Ono dalang kok ngrikiti jam. Lah kuwi wis ra ono kocone apa dikrikiti yo. Sing penting iki jalan. Ora ono kocone ora masalah. Oh, tak kira pangananku beling yo. Apa? Pangananmu beling. Duduk. Padake aku jatilan po. Pangananku beling-beling ora. Ayo tembang. Yo nembang wis. Mingkar mingkuring ukara dengan cengkok tarsan. Oh iya. Pangkur ya. Kok tarsan iso? Oh iso. Ngono kuwi nek deloken ora percaya. Iya. Ya, pangkur. Ngerti deke ngerti pangkur barang wis. Pangkur. Ya. Ngerti aku. Sinaune pinter kok cah iki. Mingkar mingkuring pinter nembang. Lah dheke saiki ra S2, magister apa? Psikologi. Psikologi. Psychology. Ya, jaman S1-nya dheke njukuke jurusan pedalangan apa ra ida? Ya, pedalangan. Blasuk tapi aku ning pedalangan kuwi. Lah wong kuwi kok yo aneh-aneh. Yo. Daftarke pedalangan. Aku wedok dhewe ning kono. Hah? Pantesan do aku ora tes tapi langsung mlebu. Soale aku wedok dhewe. Liane lanang kabeh. Ayo, aku ora. Di jarah aku ning kono. Hah? Di jarah apa jenenge? Di jarah apa? Dalang wedok. Bahagia aku ning kono. Ayo, dalang wedok iki bahaya. Kenapa bahaya? Oh, mulane ora ana dalang wedok sing laris. Ya mergi ning apa? Bahaya. Kenapa? Anek mayang mesti diganggu penonton. Kenapa? Kan kudu sila. Ya sila. Penonton mesti ndelok saka mburi kene kabeh. Oh iya ya. Iya nggawa gudhek kae anggere kowe suluk. Seritino ning soko pasewakan. Tapi nek ngeprak gede engko suarane pinter dalang wedok mbangane dalang lanang. Kok iso? Yo gede nek dalang wedok. Seru to kok. Seru gede. Seru ora gede. Ya. Seru. Nah, keras. Atos berarti ne. Kok iso seru nek dalang wedok? Yo seru nek dalang wedok. Mergane? Mergane ora ana sing ganjel yo. Nek dalang lanang ana sing ganjel. Dari mesti seru, sing wedok. Ngerti bora? Oh iya, heeh. Mulane kira iso banter nek tak banterke. Ngono kuwi ya mak jeleng ngono. Nek wedok ora ana ora ana apa-apane dadi bablas. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Tapi nek dalang wedok kan ora butuhke. Ora, ora perlu centelan mek rasa. Kowe dadak nggowo centelan mek, gawe centelan mek larang. Wong wedok rasa. Kayak ngendi? Yo pikiran dhewe. Ming cukup ditlesep kaya ngono wis beres. Iya. Yo. Akarono. Karenan. Karenan. Marti. Marti. Becak? Siwi. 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 Ya. Ki, mentit lho, Sa. Mentit ya. Aku ora kuat kok. Sina wong ras mineng. Hati-hati, hati-hati, hati-hati tenggorokan hati-hati. Hati-hati. Ya. Sina. Ya, terus. Wong ras mineng. Terus, terus, ya, terus. Gitu. Terus, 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 terus.
yo wis ketok sirahe. Terus wis ketok sirahe. Lahir baban sih yo. Wis kaya wong lairke to. Yo. Doboli. Doboli yo jenenge niki. Doboli. Doboli yo. Nek nglairke iki cara Banyumas doboli. Doboli. Ayo iki sing kok Tarsan yo. Iso ngono ya, Mak. Lah ya kuwi dhek dikolaborasi karo kesenian Sulawesi. Oh, nek ning Sulawesi gak dhek ming nganggo katok godhong-godhongan kae terus gandul. Terus sing teko munyuk gajah kaya Tarsan wae. Iki engko macan iso teko dhewe saka gunung kuwi ya. Hus. Medeni senengane. Yo. Sinupa Sinukarto Prekretarto Nino Pakartine ngelmu pun bukani saking kendang. Yo, dados. Yo. Hey. Kandangmu yang rindu bagi.
tresnane teko ninggalake aku sungsron urip yen ora ana sliramu. Orkarus Alaso, ya asmane Elisa Orkarus Alaso. Angel jenenge nok ngapalke. Aku mbiyen kulo ora kleru kok. Ya nyebut Elisa iki. Elisa Sobo Kakus, ya Alaso, ya anu Orkarus. Kidane ya tak apal-apalke ya kecekel. Ya.